Kita tunggu-tunggu. Menikah penampilan Goro Tri Adi Budaya. Yuk. Ayo Ben, Tri Adi Budaya. Hei, jarum bola ember kesang saya bating baringis dia manis apa kang kebak bola tilu lesan topo kedep karep dahulu ngasirep lerep sagara sirna ayo ngerwas lumantar saking kuku sing dupa kangkung mulane kang anggodo arum ya lengge para bujangga ning atur paguyuban Tri Adi Budaya kan sampun lumebet wonten sajroning sanggar pamujan hembet barakasang saya pating baringis ngangisis apa kang kebawa tinulasan tapa kedetera dahulu kasirap lerep sadara sirana Kesabaran mengenai panjunan marang Gusti Kang Kula Agung Gusti Kang Akarya Jajati. Kene kala samangke sampun tumuju sajroning nyampang Ibu Sono. Lalu ki wonten sajroning sanggar pamujan. Nadya mantep wonten sak pucuking grana. Ugi tansah pinaring rahayu kalih ing sambikala Tri Adi Budaya. Rupa ember kesang saya pating baringis ngangisis apa kang kebak wala tinulasan tapa kedep kera dahulu kasirap lerep sadara sirna Haji kreasi sakak baik belo songkowo bebendo ingkang sumama wonten sajroning alun-alun dalem kopi. Hanya kreke jin setan mriprayangan iblis laknat ilu-ilu bangas pati lan uga sak pinunggalane yen ana dendemit. Kang maneka warna wujude lan uga maneka warna cacahing ya pira. Babar kesang saya pating baringis siong angisis apa kang kebak wala tinulasan tapa kedep kera dahulu kasirap lerep sadara sirna Sira lamun mikir kira sampe ya iki sira sirna sukertaning ati sirna sukertaning bumi sarwa sirna sukertaning alam hoi hoi
karton padang jinglang karton gilar-gilar nggih Tri Adi Budaya kang sepuh sampun ngayahi jejeban wonten ing dalem mriku kepareng tumuju sakjroning panti busana ingkang samangke badhe paring tengara dumateng sedaya para putra-putri nggih anggilnya badhe ngaturaken gladhen jejegetan dalem menika tansah manggya rahayu rahayu kales ing sambikala